Shalom, salam sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Yesus Kristus katur para sutresna RBJ ing pundia papan. Sumangga kita sami cumawis ing kalodhangan menika RBJ sesarengan kalian kula Pendito Lukas Eko Sukoco saking Padepokan Diakonia Mitra Kinasih GKJ Purworejo. Kula badhe ngajak hantuk sami sinau bab dalaning urip anyar. Dalaning urip anyar RBJ renungan basa Jawa. Semoga kita sami samanta diri. Pangandikanipun Gusti kapetik saking Efesus bab sekawan ayat 17 dumugi kalih dosa. Efesus bab sekawan ayat 17 dumugi kalih dosa. Ingkang mekaten sabdo pangandikanipun Gusti. Mula iki dak kandhakake lan dak cethakake marang kowe ana ing patunggilane Gusti yaiku uripmu aja kaya lakune wong-wong kang ora manuh marang Gusti Allah manek kang pangenengane tanpa guna lan kang peteng pikirane ado saka ing urip patunggilan karo Gusti Allah marga saka bodhone lan marga saka wangkoting ati pangrasane wus ketul temahan padha masrahake awake marang pambluntah lan nglakoni penggawe kang rusuh lawan ketoho. Nanging mungguing kowe ora mengkono, kowe padha sinau wanuh karo Sang Kristus. Efesus kawan ayat 17 dumugi kalih dosa. Semoga kita rasakaken wonten kalih perkawis ingkang wigati. Inggih menika pitedah ingkang kaparingaken dening Rasul Paulus tumrap saman ing Efesus dipun cethakaken iki dak kandhakake lan dak cethakake marang kowe ana ing patunggilane Gusti. Menika nasihat ingkang wigati penting. Kalih perkawis menika sepisan uripmu aja kaya lakune wong-wong kang ora manuh marang Gusti Allah. Dados wonten tiyang ingkang sampun Kristen nanging lakune kaya wong kang ora Kristen. Wonten tiyang ingkang sampun mestinipun gesang enggal nanging lakune manut dalan kang lawas. Dalan-dalaning duraka, dalaning kanistan, dalaning dosa. Menika kapisan wonten kanyatan tiyang ingkang ketingalipun iman beriman Kristen nanging jebulipun tingkah pakartinipun boten leres. Mila dipun paringi pitedah uripmu aja kaya lakune wong kang ora wanuh marang Gusti Allah. Menika kapisan monggo kita sinauni menapa wicantenan, menapa pamikir, menapa tindak pakarti kulan panjenengan menika sampun pantes dados para kagungan Gusti menapa dereng? Menapa tasih sami kalian tiang sanes? Nek mangkel ya misuh. Nek peteng pikire ya mara tangan, ya kekerasan. Ya ora jujur. Wah, menika beratusaken. Mila pepenget ingkang kapisan menika wigati sangat, mugi-mugi panjenengan lan kula kita sedaya menika mboten mekaten, mboten urip kaya wong kang ora manuh marang Gusti Allah. Angka kalih ayat kalih dosa. Nanging mungguh kowe iku ora mengkono, kowe wis padha sinau wanuh karo Sang Kristus. Angka kalih, kowe wis padha wanuh marang Sang Kristus mila mboten kenging lajeng sami kalian tiang sanesipun. Ingkang ayat 19 pangrasane ketul masrahake awake marang pambluntah nglakoni penggawe rusuh kelawan ketoholan
sapi turutipun. Terus kalih perkawis nggih menika margi ingkang lami, margi ingkang enggal. Dalaning urip lama lawas, dalaning urip anyar. Sing lawas ora kenal marang Gusti, sing anyar wis kenal Gusti, kudu beda karo wong sing ora kenal marang Gusti. Mila para kadang menika perlu kita gatosaken Gusti Yesus rawuh milujengaken kula panjenengan dados juru wilujeng ngajak panjenengan lan kula manembah gesang ingkang enggal. Monggo menika dipun tata, mugi-mugi kula panjenengan kalebet tiyang ingkang ngambah dalaning urip anyar. Caranipun kalih ugi, menapa kalih ugi? Sepisan nginipun manembah marang Gusti Allah. Mboten namung wujuding ritual, nanging gesang ingkang sae. Kaping kalih nelakaken katresnan dumateng sesami. Mboten namung kalian Gusti ning sak padha padaning titah. Menawi menika dipun tindakaken ateges panjenengan kula wantun purun dados tiyang ingkang ngambah dalaning urip anyar. Mboten urip lawas ning urip anyar ana ing Sang Kristus. Mila monggo kita sumara ing pantungo, mugi-mugi Roh Suci nyagetaken kita sami sakit ngambah dalaning urip anyar. Semoga kita betul. Gusti nyadong berkah, mugi kalo sami pantes lan purun nampeni gesang ingkang anyar, ngambah dalaning urip anyar, nggih kanthi tumindak ingkang sae kados ingkang patuko kersakaken. Gusti berkahi Roh Suci wonten ing manah kawula, matemah kalo pantes dados tiang ingkang kitados, boten sami kalian tiang sanes ingkang boten wanuh kalian Sang Kristus. Para sutresna RBJ bener kahono, ugi abdi patuko kawula. Sumara wonten ing Sang Kristus, sumbering berkah. Haleluya. Amin.